Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para pemirsa, para siswa wonten pundi kemawon jangantika pinarak, sobat-sobat pembelajar dimanapun Anda berada. Pinagih malih kalian Bapak Trijoko Mulyono wonten ing Trijoko Mulyono Channel. Belajar bersama menggapai ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Monggo kita mlebet ing sasana pawiyatan. Cekicus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para pamirsa, para siswa, sobat-sobat pembelajar dimanapun Anda berada, jumpa kembali bersama saya di Trijoko Mulyono Channel. Belajar bersama menggapai ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para siswa, para pamirsa, para pamidanget wonten pundi kemawon jangantika pinarak. Pepanggihan wekdal menika kepareng Bapak Joko Hamedar Sabdo njentrehaken babagan cerita cekak utawi ingkang dipun singkat cerkak. Ugi saged dipun wastani cerita pendek utawi cerpen. Menapa ingkang dipun sebat cerpen? Pangertosan cerpen utawi cerkak. Tentu kula panjenengan sami para siswa, para pamirsa sampun nate utawi sampun maos cerkak utawi cerpen. Nggih menika cerita ingkang sifatipun cekak. Kados pundi jentrehipun kanthi gamblang kita pirsani wonten ing katrangan salajengipun. Pangertosan cerkak utawi pengertian cerpen. Cerkak inggih menika carita ingkang isinipun ringkes, prasaja ugi boten betahaken wekdal dangu kagem maos. Dados cerkak menika isinipun fokus wonten ing satunggaling paraga utawi tokoh, ugi satunggaling kedadosan ingkang dipun raosaken paraga utawi tokoh kasebat. Cerkak atau cerpen adalah cerita pendek yang isinya singkat. Tidak bertele-tele, juga tidak memerlukan waktu yang panjang untuk membaca. Jadi cerpen merupakan harus fokus pada satu tokoh dan juga kejadian yang dialami oleh tokoh tersebut. Para pamirsa, para siswa wonten pundi kemawon pun midhangetaken kanthi sekeca. Ingkang salajengipun kedadosan cerkak menika kedadosan saking kalih unsur. Nggih menika ingkang sepisan unsur intrinsik. Menika ingkang kasebat unsur pamangun cerkak utawi unsur pembangun cerpen. Unsur pamangun cerkak ingkang angka sepisan nggih menika unsur intrinsik. Menapa ingkang dipun sebat unsur intrinsik? Nggih menika unsur pamanungipun cerita utawi cerkak ingkang wonten salebeting cerkak ingkang hanyeng kuyung lampahipun cerkak kasebat. Unsur intrinsik kedadosan saking tema, latar belakang, alur cerita, paraga lan wewataan, sudut pandang ugi amanat. Maksudipun kados pundi? Unsur intrinsik menika, unsur intrinsik adalah unsur pembangun cerpen atau cerita pendek yang ada di dalam cerpen tersebut, yang langsung mendukung jalannya cerpen tersebut. Nah, di unsur intrinsik ini ada beberapa hal, yaitu tema, latar belakang, alur cerita, kemudian tokoh dan wataknya, perannya, kemudian sudut pandang dan amanat. Ini di unsur intrinsik. Lalu selanjutnya ingkang salajengipun ingkang angka kaping kalih nggih menika unsur ekstrinsik. Menawi unsur intrinsik wau unsur ingkang wonten salebetipun cerkak, salebetipun cerita. Kosok wangsulipun unsur ekstrinsik menika unsur ingkang wonten sakjawinipun cerkak
ugi boten gegayutan langsung kalian pamangun cerkak kasebat. Unsur ekstrinsik kedadosan saking nilai salebeting cerita, tuladhanipun agami, budaya, politik, lan sapanunggalanipun. Ugi pengalaman gesangipun pangripta cerita utawi pengarang cerita. Ingkang sajengipun nggih menika kahanan sosial nalika cerkak dipun anggit utawi dipun damel. Unsur intrinsik, ekstrinsik ini unsur cerkak atau cerpen yang ada di luar cerpen tersebut, juga tidak ada sambungannya, tidak bersambungan langsung dengan unsur cerkak, unsur cerpen yang ada tersebut. Contohnya adalah nilai dalam cerita, contohnya adalah agama, budaya, politik, kemudian pengalaman pengalaman hidup penulis, juga keadaan sosial ketika cerkak tersebut dibuat. Nah, lajeng jentrehipun kados pundi? Saben-saben katerangan menika kita pirsani wonten slide candhaipun. Kita mulai kanthi unsur intrinsik cerkak. Ingkang sepisan nggih menika tema. Tema menika maknanipun utawi jenrehipun nggih menika pokok masalah utawi dasaripun satunggaling cerita utawi gagasan cerita. Jadi tema itu adalah masalah atau dasarnya cerita. Jadi mengangkat cerita apa, misalkan si kancil, ya temanya apa dulu. Kancilnya mau nyolong timun, kancilnya mau balapan dengan buaya dan sebagainya, monggo temanya dibuat dulu. Kemudian yang kedua adalah latar belakang utawi setting. Latar utawi setting menika hanjentrehaken papan panggenan, wekdal ugi swasana salebeting cerita. Latar cerkak wonten 3 werni, kasebat latar panggenan, latar wekdal saha latar swasana. Maknanipun kados pundi? Latar atau setting menjelaskan tentang papan atau tempat, juga suasana dalam cerita. Maka dalam latar ini, latar cerpen ada 3 macam, yaitu latar tempat, kemudian latar waktunya, kemudian latar belakang, suasana pembuatan ketika cerpen tersebut dibuat. Unsur intrinsik ingkang angka kaping 3 nggih menika alur utawi plot. Alur utawi plot menika njentrehaken lampah utawi rerangkenipun cerita wiwit awal dumugi pungkasaning cerita. Alur utawi plot adalah rangkaian atau jalannya cerita dari awal sampai akhir. Ada 3 alur cerkak, wonten 3 alur cerkak nggih menika ingkang sepisan alur maju. Menika jenrehipun cerita ingkang runtut milai kawitan dumugi pungkasan boten wonten pengulangan wekdal. Alur maju adalah cerita yang runtut dari awal sampai akhir dan tidak ada pengulangan waktu. Ingkang sajengipun alur mundur nggih menika anggenipun nyeritakaken dipun jujuk saking pungkasan utawi akhir cerita. Nalika sampun badhe rampung lajeng dipun wangsuli nyeritakaken saking ngajeng, dados wonten pengulangan wekdal. Artinya bagaimana? Alur mundur ini justru sebaliknya dari alur maju tadi. Kalau alur maju tadi cerita dari awal sampai akhir, kalau ini alur mundur justru dimulai dari akhir menuju ke depan. Artinya ceritanya dimulai dari belakang, kemudian setelah mau selesai dibalik dari depan, sehingga di sini memerlukan ada pengulangan waktu. Kemudian alur yang ketiga yaitu alur campuran. Alur ingkang angka kaping 3 nggih menika alur campuran, gabungan ing antaripun alur maju kaliyan alur mundur. Para siswa, para pamirsa, wonten pundi kemawon jengantika pinarak. Ingkang salajengipun unsur intrinsik cerkak angka kaping 50 nggih menika paraga lan wewatakan. Paraga utawi tokoh lan wataknya gitu. Jadi tokoh itu ada wataknya, perannya maksudnya.
Paraga inggih menika tiyang utawi tokoh ingkang wonten salebeting cerkak dene wewatakan ingkang menika sifat karakter tiyang tokoh ingkang wonten salebetipun cerkak. Dados paraga adalah tokoh yang ada di dalam cerpen tersebut beserta wataknya. Wewatakan itu wataknya, karakternya. Ada dasar kanthi menika, ada dasar watak kala wau paraga dipun perang dados 3 perangan. Ingkang sepisan paraga protagonis, ingkang angka kaping kalih paraga antagonis, ingkang angka kaping 3 paraga tritagonis. Paraga protagonis inggih menika paraga ingkang tumindakipun sae. Tokoh protagonis yaitu tokoh yang memerankan adegan-adegan atau acting-acting yang perannya bagus. Kemudian paraga antagonis utawi tokoh antagonis inggih menika tokoh-tokoh ingkang nindakaken acting dados awon, ngoten nggih. Paraga tritagonis paraga ingkang nengahi antawisipun protagonis saha antagonis. Menika paraga tritagonis menika tokoh-tokoh yang menjadi penengah antara protagonis dan antagonis. Ingkang salajengipun unsur ekstrinsik, unsur intrinsik cerkak angka kaping gangsal nggih menika sudut pandang. Sudut pandang inggih menika caranipun penyerat utawi pangripta anyeritakaken lampahipun cerita. Sudut pandang menika saged dipun pirsani saking ukara ingkang dipun ginakaken dening pangripta. Sudut pandang adalah caranya penulis menceritakan jalannya cerita. Sudut pandang menjadi dapat dilihat dengan kata ganti yang dipakai oleh penulis. Sudut pandang kaperang dados kalih nggih menika sudut pandang tiyang utawi wong kapisan saged dipun titik kanthi pangagemipun tembung aku nalika nyritakaken cerita menika. Ingkang angka kaping kalih nggih menika wong katelu saged dipun titik kanthi pangagemipun tembung dheweke utawi ngagem asma kadosta Saminta, Joko, Bambang lan saksanes-sanesipun. Sudut pandang dibagi menjadi 2, yaitu orang pertama dengan ciri biasanya dia menggunakan kata aku, dan orang ketiga dia menggunakan kata dia atau menyebut nama secara langsung. Menika unsur intrinsik cerkak. Ingkang angka kaping 6 nggih menika amanat. Amanat menika ingkang dipun aturaken pangripta kagem tiyang ingkang maos supados saged kagem patuladan wonten ing gesang bebrayan. Amanat saged ugi dipun wastani pesan moral. Jadi amanat ini adalah pesan yang disampaikan oleh penulis kepada pembaca agar bisa mengambil contoh teladan dari cerita tersebut. Para siswa wonten budi kemawon jengantika pinara para pamirsa wonten ing channel menika ingkang salajengipun mekaten menggah rantaman utawi unsur intrinsik cerkak. Ingkang salajengipun kita lajengaken unsur ekstrinsik cerkak. Unsur ingkang boten wonten saklebetipun cerkak. Unsur pamangun cerita ingkang wonten sakjawanipun cerkak ugi boten anggadhahi gegayutan langsung kalian pamangun cerkak kasebat. Jadi unsur ini berasal dari luar cerkak, di luar cerpen, dan tidak ada hubungannya sama sekali dengan isi cerpen, tapi dia berguna untuk membangun kelangsungan cerpen tersebut. Contohnya adalah ing antawasipun nggih menika nilai-nilai salebetipun cerita, nggih menika kadosta nilai politik, muatan agama, muatan sosial, ekonomi lan sapanunggalanipun. Menawi jaman menika nggih muatan corona kedah kados pundi kula panjenengan sami nderekaken aturan pemerintah ugi aturan agami. Nah menika wonten ing salebetipun cerita. Pengalaman gesang pangripta angka kaping kalih lan kahanan sosial nalikanipun cerkak dipun anggit. Jadi cerkak ini dibuat ketika keadaan seperti apa. Ini contohnya adalah cerita-cerita yang ada di daerah kita yang mungkin menjadi
bahan acuan untuk penulis membuat cerita. Ingkang sajengipun nilai salebetipun cerkak. Salebetipun cerkak menika biasanipun saged nglebetaken unsur-unsur sanes kadosta agami, politik, budaya lan sak panunggalanipun kangge nambahi regengipun cerkak. Ingkang kaping kalih unsur ekstrinsik nggih menika pengalaman pangripta gesang. Pengalaman gesang pangripta lampahipun carita salebeting cerkak biasanipun boten tebih kalian pengalaman gesang pangripta cerkak. Artinya jalannya cerita cerpen itu biasanya tidak jauh dari pengalaman hidup dari penulisnya. Ingkang kaping 3 kahanan sosial nalika cerkak dipun anggit. Lampahipun cerita salebeting cerkak biasanipun ugi saged dipun pangaruhi kalian cerita ingkang wonten daerah sakitaripun sakiwa tengenipun panganggit. Artinya bahwa cerkak itu bisa dipengaruhi dengan cerita-cerita yang ada di sekitar penulis. Sekitar penulis ada daerah mana, ada daerah Senjoyo, daerah Tuntang, daerah Muncul dan sebagainya. Itu bisa jadi bahan acuan untuk menulis cerkak. Itu saja mekaten para siswa, para pamirsa, pawiyagan pawiyatan wonten wedal siang menika ngengingi babagan cerkak. Mugia saged hangresepi saha mendhet hikmahipun. Wusana billahi taufik wal hidayah waridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.